sampean biyen tau urip no alam kandungan sing digembol ibu. Halo. Halo. Lho, sampean biyen tau urip no kandungan, ten mriko nggih krasan, ya wis penak, nyaman, ya ora pengen metu. Kok umpama urip no kandungan sak teruse, ora masalah kok jane. Emang masalah buat lo? Jawab po. Terus aku harus bilang wow gitu. Sampean lali kok nggarai. Tahu urip no kandungan. Wis penak no kono, yo betah, yo kerasan, yo ora pengen metu. Umpama no kono sak teruse, ora masalah kok jane. Tapi keluarga sampean sing nang donya do ngenteni. Bapak ibu, mbah-mbah, palik bulik, pakde budhe, sedulur do ngenteni kapan sampean dipindah seko kandungan ning alam donya. Kene apa keluarga sing nang donya kok ngenteni? Mergo bener no kandungan kuwi wis penak. Ning sak penak-penak eno kandungan isih luwe penak nondonyo. Lho keluarga sampean sing nondonyo kan wis pengalaman, wis tau no kandungan kok. Wow. No kandungan niku dhewean, mboten wonten rencange. Terus panganane yo getehet niku. Kok diguyu to? Esok awan sore bengi ten kandungan panganane nggih getih het niku. Esok het anget. Engko awan het adem. Kok diguyu to? Kuwi tenanan kuwi. Disetel otomatis karo Gusti Allah. Het niku nek medale esuk anget. Nek medale awan wayah panas, adem. Nih kodok karo susumu lho, Bu. Air susumu, sorry. Ono airnya. Kebrucut toh. Air susu ibu disingkat A. Si, mula wong Indonesia iki wis pas leh nyelukke anak ibu ngono ae lho. Ora usah kemenyek. Sing mama, sing mami, sing umi. Nah, jangan rewel, jangan nangis. Mama mau berangkat tandur. Papamu juga lagi kerja. Ndaut. Di sawahnya lektor. Lho ora usah kemenyek, wis ibu ngono nek disingkat pas ASI, air susu ibu. Lek mok celokno mama berarti dadi asma. Air susu mama, lek mok celokno emak dadi nek asem. Lah nek mok celokno umi, air susu umi ASU. Ibu ngono ae lho. Mana kula ten bojo kula nggih tak nyeluk ibu ngono aneh-aneh. Wong Indonesia kok. Indonesia yang nganggo adat Indonesia ngono lho. Iki pakaian Islami ala Indonesia wis ngene iki. Kowe ora usah aneh-aneh. Jubah klecek lepan. Irungmu pesek. Yo. Menek klopo juban. Kowe ora entuk klopo-klopomu loro meletus karo. Pakaian ala Rasulullah Indonesia ya wis ngene iki. Sing ngene iki ala Rasulullah. Sing penting nutup aurat, sopan. Ukurane kuwi wis perkara model terserah. Lho Kanjeng Nabi kok nganggo jubah? Rasulullah menghargai budaya lokal. Wong Arab iki budayane nganggo jubah. Lah Rasulullah uripe nang Arab nganggo jubah. Umpama Rasulullah uripe nang Indonesia ya sarungan batik ngene iki. Makasih. Wow.
Heh, air susu ibu niku nggih ngoten disetel otomatis karo Gusti Allah. Wong kene iki jan ra tau ngeti ngono kuwi. Di operator endel tak antem sandal lho. Adoke, adoke. Ora usah nganggo ngono-ngono kuwi. Dek wong-wong do nyawang kuwi kabeh. Tahu enggak sih, aku tuh paling enggak suka kalau dicuekin. Dilanjut, Boten. Perhatiin aku dong. Air susu ibu, niku ya disetel otomatis karo Gusti Allah. Nek isu hawane adem, susu niku anget. Awan hawane panas, susu niku adem. Ibu-ibu sing duwe kok ora ngerti to, Bu. Aku iso ngarani ngene soalnya tau praktek. Ayo cobaan nek ora percaya. Nek wayah hawa adem terus pres. Anget. Alah kadek gitu ngene-ngene. Biasalah, ngapunten ngapunten. Engko nek wayah hawa panas. Iki setelan otomatis saka Gusti Allah. Pangapunten ten kandungan niku dhewean rano kancane. Ya panganane ya ming getih hetmu. Nondonya kan koncone akeh, bolone akeh, dulure akeh. Panganan ya rena-rena, ana ndi-ndi, ana pisang goreng, ana roti, ana sate, ana ayam mangan apa ya? Ya sate. Wis pokoke rena-rena lah. Mangkane keluarga sampean sing nondonya ngenteni, akhire sampean dipindah teko alam kandungan ten alam dunya, dilahirkan ke alam dunia. Keluarga sampean menyambut dengan gembira. Kehadiran sampean disambut dengan sukacita, sampai diselameti, syukuran. Nyembelih wedhus, tonggo-tonggo diundang dijak syukuran. Ngene kok nggih? Akhirnya tendonyo saestu pindah tendonyo tenanan koncone yo akeh bal-balan yo iso no kandungan kan ora iso bal-balan sepedaan yo iso no kandungan arep nyandi nek sepedaan panganan yo rena-rena tenang tapi keluarga sampean iki ora mung sing no alam donya tok. Ya ana keluarga sampean sing no alam barzah, sing nang kono ya do ngenteni. Kapan sampean nyusul mrono? Ententenan kok. Keluarga sampean sing no donya karo sing no alam kubur kathah pundi nek diitung? La haula wala quwata illa billah. Wong Sukorejo iki ora duwe kuping kowe. Keluarga sampean nek diitung sing ning donya karo sing ning alam kubur kira-kira kakang pundi? Kakang sing ning alam kubur, keluargamu sing ning donya luwih pira nek diitung? Mukeh sing ning alam kubur kono, mengkane alam kubur iki rawame rejo. Para rasul wis nang kono, para nabi wis nang kono, wali-waline Gusti Allah akeh sing nang kono, kiye-kiye ahli akeh sing nang kono, mbah-mbahe sampean akeh sing nang kono. Dadi alam kubur ki rame. Kapan-kapan to sampean nek rono lah ngerti. Ayo wae. Ayo. Nah, keluarga sampean sing nang alam kubur kono ngenteni kapan sampean dipindah rono. Kenging nopo kok ngenteni sebab no alam donya iki bener wis penak. Ning sak penak-penake no alam donya isih luwih penak no alam barzah. No donya iki penak mesti campur ora penak. Ora ana penak murni no donya ora ana. Halo. Halo. Para jamaah, enak no donya sing murni enak tok mboten wonten. Mesti campur ora enak. Mangan enak nang donya mesti campur glegeken. Mencret.
Lho, mulane nek diterusno suwe mangan enak, diterusno suwe dadi ora enak. Mulane ana wong lara gara-gara kakean mangan enak. Nggih napa nggih? Nggih. Ngombe seger nang donya enak mesti campur kembung. Lho ngono lho. Kumpul bojo nang donya jere enak mesti campur boyo endengkeen lima. Enak nang donya iki mengkawitane tho. Engko nek wis suwe dadi ora enak. Allahumma sholli ala Muhammad.